Nadian kaya ngene tak penek ya lumayan iki ya kerasa kering iki coba. Kowe ngapa kok? Lah njogeng dong kok nggon buri tak kei peniti. Sik tak iki umpama kentongan. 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 Iki ora Mas Karno dhewe sing nutuk ora kuat aku. Mendat iki. Kayu danyangan iki ndelara diketok. Yen ngono aku ki ora sah dadak ditutuk. Disenggol tok wae. Senggol tok. Masa ditutuk ngene, cepet ditutuk. Alah, iki anyar. Sok. Ora piye to? Ayo lelipur. Kowe mau ngetokke aku malah wedi dhewe. Lah wong ya kawontenane kaya ngene aku ngantek bingung lho Mbok, sumpah. Mbok, piye? Lho, raine ndi to iki? Iki lho. Lah iki ya ngarep buri padha wae kok. Lemu nyawang ki piye? Kene ya padha, kene kaya tutup gelas lak padha lho. Plek to. Reng, adah mimik kok papat serep ora. Reng. Kok beda? Reng, sumpah lho iki keri lho. Bah iya dirut lho. Lah kok kaya banyu kok. Ngantek tengah nek tengah nek sing getane iki. Kuwi enek lempitane. Angel lho golek apa jenenge geger modele kaya nggonku iki. Iya, iki lho geger modele. Biasane saiki sawangan gegere Roha. Biasa. Gegere Siska. Biasa. Kon kowe nek kalene. Lho iya iki jenenge geger manol sarlegi iki ngene iki. Ora. Justru ngene iki model geger gitar Spanyol. Gitar Spanyol. Model. Dung. Nek ta iki dhuwur kene ngesor bongkote kene senare 1 2 3 4. Petik, cok. Ora setem. Mati iki nyawang. Heh, mosok nggon kono. Aduh, krasa. Lawang aku sing ngrasake kok malah sing klemat-klemet kowe to. Iki nek kendaraan sing saiki. Kendaraan. Nadyan to bosok tak anggap Mio ngono wae. Sedele iki bokonge. Iki nggon gelungan iki sepedone. Sepedone. Lah nek Mio kuwi lak ratinge loro nang ngarep. Lah ya kuwi wis nyangkul teng kono. Ndaplang setange kok dealer Mas Karno ngereyen Mio ji. Andane lak busine ngupil tenan to kan. Dibiak lho. Terus penyanyi kok nganggo pondasi cakar ayam ngene iki apa? Lho kok sih to? Saiki ya apa sowanku mau piye? Eh? Sowanku ki yen kudune contone kaya Siska. Siska. Tok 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 serepak Mataraman. Roha. Roha. Tok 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 serepak Mataraman. Oh, eh sebelah. La ilaha illallah. Ngono iki. Mosok mayit nganggo sepatu. Lah iki wis kaya kijing lho iki nek kembange malah. Mbok, piye? Ngaturke sing kira-kira donya urung enek. Apa kuwi? Caping gunung. Versine mbok sebloh. Versiku. Aku tak bawa. Larase slendro songo. Jenglengke kok jembengke, jenglengke. Yoga barang melu horor. Oh, oh. Otak yoga yang positif. Nek otak yoga ngeres bagaimana Indonesia akan mau maju. Lah. Yang ngono ta. Slendro songo. Kandhani, mau dikapake jenenge? Ho. Dapakne. Jenggleng.
Kok nyok? Diwasaku nyok. Mau beda. Kuwi iki nek ora mendem sik apa kok luar jegrang. Ngene iki lak mung nyepaki kernet-kernet kok pengen kuwi kok. Ki aja ngono. Caca ki mesam-mesem karo aku mau. Koyen tekan omah, turu ra iso turu caca kuwi. Lam-lamen karo aku. Tom-tomen. Ora lam-lamen. Lam-lamen, tom-tomen. Lam-lamen pengen gecek aku ngono lho tegese. Eh, kaya ngene ka aku ngetegel ndahar. Ora ngerti ya kaya saben bengi. Saben bengi. Saben bengi. Nyambut gawe kendala ngono lho, Reng. Aku iki kewirangan tenan. Ngopo? Sing ku ninting kler. Nyawang. Ayo, Reng. Ku yen memajang rasake situ goyangi Inul Daratista, yen memajang Inul Daratista, yen memajang Anisa Bahar patah-patah, yen memajang Uut Permatasari, yen memajang hop goyangane Roha. Hah? Roha. Yen memajang mung karo jano ringkel iki lho. Utuh kuwi mau tak erohan ndekku tak semir ngawur ae. Oh, ndekku tak semir apeng iki rupane apa? Coklat iki. Lah, berarti tak eroha. Wah, kurang rapet, Nduk. Lah. Aku ganti. Ya. Weh. Alon-alon nganggo diukur. Iki iso tombok son tenan nang ngene. Lah ngopo? Intonasine. Rodok ngadoh ngono lho. Apa jenenge iki? Iki putra kelana iki mau wis SMS aku. Heeh. Iki kok penyanyine sapa? Sebloh wis arep balekke job iki mau. Lah ngopo? Lah ngrawur kowe iki speaker mesti kobong loro kok piye? Eleh kembang lho nganggo jarak. Iki ora dimut lho iki adoh lho sakilan. Kembang. Ayo. Ah!
siang yo. Tutukanmu ki lho nyok. Hamse kok neson lho. Guna. Guna. Rasah neko-neko ya. Senengane arep padol bagus ngono apa? Kowe iki lak ya mung bau to. Kowe iki nguntil-nguntil ngene iki 35 bayaran. Kowe barang kuwi wong ora iso melek. Wong kok merem terus. Halo, halo, tes. Wis normal. Oh ya. Cincin aja duur-duur ya. Tungkakmu meletaki lho. Eh. Ada gauli ngene iki. Wisuh, gaul cah. Ayo cah, digauli cah. Lah. Ada gaul kaya ngene iki. Ada gaul engko mbok menawa didhawuhi. Kemana, kemana, kemana. Mencari kemana, golek ora temu-temu nangis. Mana? Kok yo ngerti wae to ketok to. Lagi dengan anak kok menggah-menggah bocah ki sembrono. Oh, berarti kowe iki ketoke menang-menang bernafsu dengan aku. Piye, aku nafsu karo kowe. Iya, nafsu pengen gecek kuwi ya. Aja to. Panang. Iliane aku ndekep kowe ngono dibalang botol loro bojomu. Gandeng bojomu iki karo aku ayu bojomu. Toke ae. Mbok kowe tak ingkel-ingkel wis ora apa-apa. Bojoku santai lah, aku iki sing mungkuk-mungkuk kaya. Kaya dene kerambatan ular malan kok. Apa ya? Sak ular gedene semene. Iki arep ngopo? Iya, wedokan sing kerudungan kuwi guyune. Yeah.
Lengone lengo potro. Dawa men. Lengo potro. Nah. Muga keluarga Mas Karno. Pinaringan bagya mulya. Amin. Ngombe jamu. Ngombe jamu. Mereke ayo maju. Mereka ayo maju. Muga para tamu. Muga para tamu. Muga para tamu. Muga para tamu. Sami manggih rahayu. Iya. Ah. Nyelot bengi teh nyelot melek. Goreng. Campur roti. Apa enak? Enak no. Iki lo Mas Gareng. Sing ngarep munggah haji. Amin. Kapan Reng? Kapan? Sasi ngarep. Aku melu. Aku areng ngulon pokoknya. Sasi ngarep aku areng ngulon. Aku melu. Tilek sedulur ning Jakarta iki. Cari mau arep munggah haji. Dandang jebloh. Iki mesti elek anggere kanggo aku mbok sing apik to Reng. Dandang jebloh. Sekali-sekali dandang jebloh. Gua adah gotri. Kutah kabeh. Iso carane no. Dandang jebloh. Dandang jebloh. Gua adah gotri. Gua adah gotri. Duhayu sebloh. Duhayu sebloh. Sok kapan gonmu mati. Tiwas dacut ngene lho iki. Tekon ki entuk kok. Kowe parikan kok. Lah aku ning tenan no. Aku sakmanen aku ditimbali sing kuwasa. MC iki nak donya iki akeh banget to. Sing tak parani kowe sik. Sing marep-marani jam piro? Oh, golek ilenamu. Jam piro sik sing marep-marani? Jam 2. Jam 2 bengi. Wis turu. Jam 2 bengi to? Jam 2 bengi aku duduk watu kok ngopo? Duduk watu kowe rak ra ngerti aku. Ngopo? Aku wis dadi badan halus lho kuwi. Arep mbok cucuk bombonanku ngono? Tak cucuk. Aku nganggo helm no. Yen nggon bonbonan dikoki helm. Tak cucup nggon liyane. Golek ukuran helm semene penek ya. sing kira-kira ora usah sing kira-kira ora iso dihelmi ngono. Nek mau ngar nyucup kuwi ora usah ngenteni kuwi mati. Nek. Halo, yoga-yoga cemepak. Parian blo. Nano-nano, ya. Nano-nano. Tegese iki tintingane semono ngono, kok nano-nano utawa permen. Amang. Sidet tuwek elek kaya. Angel lho gula sinden elek, biasane racak-racak sindene ayu lho. Ayo blah. Parian blah. Ya. Blah. Ayo. Lah iya parian to. Lho. Yen pring karing cakak radio Mas Karno kurang loro goleke Mas. Hah? Gonjangkepi Mas. Lah ngopo? Lha iki kok lak ora jangkep-jangkep iki. Lho ora ngono iki. Pring. Pring opo? Pring karing. Pring karing. Cakak radio. Cakak radio. Montang. Oke re. Sing rapet bae nang kono iki rapetke. Pengedan. Ngongkong ate. Halo Mbah. Pripun? Peteng Mbah mriko. Lawang serku ki wong aku ki mau entuk pangkon penak ngono lho. Sudi sapa? Hah? Pring karing. Pring karing. Cagak radio. Cagak radio. Montang manting. Montang manting. Bojone loro. Mula panas udan. HP-mu kros selehno iki nyambut gawe ya. Panas udan reoke. Aling-aling cape.
dandan aja ngongkong kok ngeyel lu. Sing rapet kok ngeyel. Kain. Lah, ora usah kae wedine cah cilik-cilik. Ayo tangi. Ayo, teruske langgame. Keng. Niki sinten niki? Aku iki. Nggih. Mak Erot. Nek sebelah napa Mak Erot? Mak Erot sing kening gedhek kentheke sapa-sapa. Para tamu kakung putri, para tajiin takziah sedayanipun. Saderengipun lelayon badhe kabidhalaken datang pemakaman nika nambung nenggo sedulur ingkang saking Jakarta. Nggih, mbok menawi enten lepatipun almarhumah sebloh nyun pangapunten. Wondene mangke jenazah mboten badhe kasareaken wonten makam, mangke badhe pun cel-cel lajeng pun pakaken kirik. Eh, lha tek wong dipakake kirik. Mayit kan ini. Blah. Weh, kepanjingan cah, kepanjingan, kepanjingan, ceploh, kepanjingan. Lo, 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 lo. Cilik-cilik wangsul mawon nggih. Aku ki yo jane sumuk nang kon Ciwaragane sebelah iki. Nggih, bali mawon nggih. Heeh, aku tok noko Ciwaragane sebelah. Nggih, ki wangsul mawon. Iya, metuku gampang kok, Le. Lho, nganggo syarat. Nganggo syarat. Syaraté apa? Aku kok metu yen nggon bathuke sebelah ditempleki ketane won. Iki carane wong ngemis modern iki ngene iki. Anu Mas Karno 50.000 Mas. Templekno dhewe Mas mung demite. Kowe gila Mas, ya kene. 50.000.
Karno duwe 100 iki gelem apa ora? Mas Karno duwe 100 gelem apa ora? Gelem ya? Saiklase. Saiklase. Saya ketok, Mas. Lah. Lah sing abang mau. Nyombah jemprut. Templeki iki lho 50.000 saka Mas Karno. Metu saka cirok kene sebelah. Mlebu nang cirok kene kareng. Ya! Syuting ini malah kayak kurban batang pesawat. Sumpah rai sobah trot. Sebelah. Ren. Sebelah. Ya aduh Ren, lagu gue malah mati le. Lagu malah mati. Aiyah. Sikok tekan kaya mletos ya. Iki demit. Malah kok mati kok aduh lah kok ukil-ukil. Oh yes. Oh no. Come on. Fuck you. Apa kuwi? Aku iki demit. Aduh. Aku iki sing bau reksa danyange kene. Jenenge Mbah sinten sampean? Kiai Senggol Modot. Alah, mbok. Kula aja mbok senggol kok ndak modot. Anu, sing marake nggen modot. Anu, dadine sing disenggol nggen modot sing pundi kula ajeng. Aduh, Mbah mang metu kok nggone garek ya Allah aku. Monggo aku melu kowe lho le aja tangi ole. Rungokno, Bro. Heeh, piye? Iki Mbah Kyai Senggol Modot teko kene iki. Heeh. Ora ana liya. Ngopo? Wong arep dongake keluar Kakang Bapak Karno. Heeh. Pak Karno robo lilis sak anak-anake ya. Asokake muga-muga pinaringan ayam-ayam tentrem keluargane. Dina bena godha pangrencana jenengana kabagyan kamulyan gesange mangke gesang sing sarwa kaleresan. Muga-muga sedaya memala saged tosir nontek ketamplek kintang kintir kali kesintir kecemplung gedung kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok cocok tunggak kayu danalaya tulak sawan bali dalan. Para tamu sing keparang rawuh muga-muga sehat kabeh. Amin. Upamane ana sing masuk angin bare mriksani restu laras iki kondur tansah manggih kesehatan. Ketemu tambane gampang mayar ora usah dadak ning rumah sakit. Tambane mayar paribasan ditaplinjet mampet dibludru lengopet kingsep disawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Uwi gembili panganane para penyanyi sego goreng senengane garang iwak bekicot senengane sing ibot lan nek batang kelanganane sing ngendang. Sedo kawak sapu gerang godho mendhak sengkala nyimpang. Rawi-rawi ran malang-malang utung dongane wis tuntas kae sing nata sego kok urung rampung. Aduh Mbah sampean kuwi demit kok yo ngurusi sego. Iya demit yo luwe kok yo. Mbah. Iki aku sampean nang metu kok jiwaragane garing. Ah iya iki. Metu yo gampang wong yo ana syarat-saranane. Syaraté napa Mbah? Mas Karno kon rene. Mas Karno. Ayo Mas Karno. Mas Karno utawa Mbak Lilis. Jos suwe-suwe slak mesake gareng. Mas Karno monggo kula aturi jumeneng. Ayo. Arep ora to meksa kok ya. Apa jenengan tindak mereka Mas? Iki wis tak luwari nadare, tak luwari punagine. Muga-muga karyo ayam-ayam tentrem Mas Karno. Aku ro ngarani kok mbok temblek iki pira? Seket meneh no, no, anu mas. Blah, blah. Piye? Aku tak bali ya. Ndang bali yo. Kowe ndek pandangan liya apa ora?
duwe. Koncat saka Ciwara kene kareng mlebu Ciwara kene sebelah. Kowe mun duwe pandangan sapa? Mas Karno wis anu Mas Mul sing nanggap aku ndek ben. Mas Mul, Mas Mul. Wonge lungguh kene. Blah. Stokna mudhar karep kowe ra karep kowe. Nadyan wadon sarta. Aku piye? Kowe iki tak goleke pandangan Mas Mul. Goleke pandangan Mas Mul tur nadyan wadon ngawur ae. Ya. Geblak. Blah. Ayo bali. Aja ngguru. Aku iki dodol seblah. Sapa meneh? Aku ki Detya kala kemampleng. Wah, ayo cah dikamplengi cah. Ayo ndang bali, ndang bali. Mesake cah cilik-cilik do wedi kabeh, ayo bali, Blah. Nadyan. Wadon sarwi. Swargi bapakku. Oh, mula kowe terus terkenang. Ya, ditongake muga-muga jembaro kubure padha ngedalane. Bapakku. Bapakmu pokoke nek kowe kemrungsu ngarep nusul bapakmu ya kono. Aja. Nggo bapak kaya aku ki nggo elek-elekan. Sokor bisonya.
Pisan tok. Ayo, iki guyon maton.